and gentlemen, please welcome. Wanodo ayu buta gambar aruming kusuma mulat lang-lang bronto agawe semseming Rasa tresnoku gambar arum tanku jiwa katon memanise sekar mekar lan melati rinonce katon kinelo dak kanthi aneh jagat katresna tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Ada yang kau tahu, rembulan kang sumunar nyakseni tresna kang tuhu tan ono liya
Dan ono liya mung sira wong ayu. Dan ono liya mung sira sayangku. Mas Witonolo, terima kasih buat masnya. Satu persembahan ya luar biasa di malam hari kita bisa hadir sekali